Siapa, Jul? Mandor pelan, Milo. Lah utekmu iki. Apa ya serate nak tekle semongko kok ya iso ngicip-icip to. Lah ora diasmu iso sing ditandur. Lah tekle apa lah utekmu. Lho, kira semongko iso mangan to. Seger ora. Ah, larahan. Ning medin ayo. Ya sik bari tak ngabarke ya. Pisan wis. Yes. Ali lho. Makimu lho lawan curan pit. Arahan. Waktu lahir di negeri Sumatera. Cuman nyamene nyanyi lagu Roma. Dek. Yo man. Nanti dek. Kamu panjul mandur kolam itu. Angar to. Petani to. Ora biasa sing ditandur kok. Biasa pun isine. Mulakno ben kekul teke to. Gateli. Aran. Mangsa. Eh, padek. Dit kartis e di. Kartis topo sih, Mas? Lah dit kartis biasa. Entok-entoke. Anu, Mas. Ah, jangan hapus ya. Wong pulau to, Mas. 20.000. Kamu lah udah yes. Okay. Ya apa kowe tapi mbek kaose jalusan ra wis bekerja bakti Maya. Tapi ne we. Eh jalu. Tapi. Tapi. Mas cuma. Tapi kotor. Gune masku Mas. Kasesan kas. Kaos. Aku cuci. Kada. Kilo. Mas. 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 Rasa alasan. Mas. Kada Mas. Dek. Tangan ini. Ini kayaknya Mas pengen ini. Cak kuwi. Pengen jadi yes. Elas. Wong sakti, Des. Biyen kan tau diajar masa kayak dibuka rak teles blas kok. Sopo to? Lah yo aku yo wedi yo. Lagi. Mending golek iki. Timbang ae dhewe napa-napa. Timbang ae dhewe dibakar, ae diteles kabeh. Golek iki. Ya wis to.
Lagi gitu. Mas. Sampai ada ajine penceng ke, Mas? Ndak penceng sing sikile jejeg kuwi. Lho penceng kok mesti sikile jejeg to, Jul, Jul. Mosok penceng sikile bengkong. Lah, piye Mas tak undangke Masku penceng opo piye? Susah, Mas. Dik, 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 kersane Mas niki. Lho, ora apa-apa, pengen ketemu karo Masku. Mboten Mas, mengke nak masuk. Dik, Mas. Rane saestu iki. Ora apa-apa, nek ame. Maaf, Mas, dimaaf. Ora, ra apa nek Masku ame rene kan yo ketemu. Ora apa. Mboten saestu. Ten penak, Mas. Yo wis aku iki berarti balik wae. Iki, monggo-monggo, Mas. Tapi niki kadose bensine kula telas, Mas. Telas. Iki yo telas bensine. Numpak bensin, Mas ya. Oh, nah, enak kurang Mas. Ya gua kabeh. Maafin lo Mas. Mas. Maafin lo Mas. Atas-atas ya Mas. Siap-siap. Nggih, siap. Makanya kula salami kali Mas kula nggih. Nggih, nggih. Salam kali Mas Penceng. Iya, nggih. Di ngapura nih Mas nggih. Ampun sajang ki sing kile jejeg ya Mas. Nggih, nggih. Ki Mas sing wajahe ora rek jejeg surung ke Mas. Surung Jul, surung Jul. Mas Penceng lho Jul. Sikile jejeg lho Jul. Sing jaluk topi mau sapa ya? Sing jaluk topi mau sapa ya? Lembukkanlah aku. Aku matikan saja panjul ya Allah.